boyong tawe sing sareh si alon-alon mawon mangke ndak lali melih iya sampeyan ajeng tindak pundi ngemban dawuh tinimbalipun Resi Wara Bisma dawuh karo aku supaya aku mangkat negara ning Dwarawati boyong Prabu Sri Bathara Kresna ning gandeng aku saba tanah Jawa kuwi urung suwe urung ana seminggu aku ngawe karo kowe tak kon duduhke dalan ana ing negara Dwarawati. Gustimu ki ana ndi? Mangkat dari Dwarawati. Boyong Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, kemendel iki. Iki kemendel. Tot sampeyan niku gek sapa teng mriki wae dereng suwe, gek meguru kalih Resi nika ta, Resi nika wis begah nggih nika. Tali aku jenenge. Kumaya. Aja menika kok Resi guru Resi kok mek maya. Tanah papane. Sampeyan menika sapa tanah Jawa dereng suwe, dereng ngertos ampu-ampuing negara Dwarawati nika gadah senopati. Senopati niki sapa jenenge? Sencaki lali wae. Oh, Sencaki menika. Menika sekti ampuh kok men ampuh banget. Terus ngopo aku ora bakal wedi aku ngemban dawuh tinimbal iku guruku. Kudu tak estokke ya aku wis kebatut saguh. Sampeyan niku ajeng perang, mongko sabetane rong apik. Engko nek mengisi-ngisini lho. Wis ben luweh. Penting aku wis wani. Aku wis saguh boyong Prabu Sri Bathara Kresna. Senajan tata-tata nyawa bakal tak wenehke nyawaku penting kasembatan nggonku boyong Prabu Sri Bathara Kresna. Wela, iki juraganmu ki rada atos iki. Kamangka tak kandhani nggih menika negara Dwarawati menika nembe duwe gawe ewa gedhe. Kula dereng ngertos ewa napa ning ewahe gedhe menika. Dadi negara Dwarawati gek mboten angsal ketekan sinten-sinten. Yen mangke ketekan, sepamane ketekan jenengan, mesti jenengan duwe ora tamu undangan. Ora tamu undangan kok mlebu menika lho. Mboten angsal. Mongko niki gek ndek gawe Dwarawati menika. Dadi perbatasan menika gek dijaga, mesti nek Dwarawati menika sik jaga nggih putra-putra Pandhawa. Putra Pandhawa menika putra Pandhawa iki sapa wae? Akeh. Nek tak sebutke ora rampung, ya ora apa-apa. Terus putra Pandhawa ki ana Gatotkaca, Antareja, Antasena, Abimanyu, Sumitra, Irawan, Sapa ya? Pancawala, Pancapana. Wah. Wong ngawur kowe iki kae iki bose Borobudur e. Pancapana ki juragane kae ning Cerak Kenong. Sik mau nembang rada kempling, tak rokoke. Nganti ana pamundutan liwung kowe ora tak pinangkani mergo wis wae iki ndak kok mah ditinggal ora ana sing nonton. Ya ora apa-apa. Nika dedengkote para Pandhawa, nika putra-putra Pandhawa. Terus ta jenengan mesti mangke kepethuk Gatotkaca. Monggo Gatotkaca menika napa pomen kondang sekti. Gatotkaca menika. Gatotkaca nek nesu wah, awake dadi wesi kabeh. Dijedi teng Kawah Candradimuka. Menika wah jos-jos menika wah satriya ireng najanda ireng. Terus sirahe menika saking blebekan waja. Digawe bunder dienggo ndias. Ya nek jenengan kok wani apa ngantem ndase Gatotkaca paling ning peyok jenengan tangane. Terus mripate nika Suryakanta. Ya, boten tenan kok aja tambahi, Cok. Ah, iki do misro. Nika diajaji Suryakanta. Menika jos pamen jos-jos menika. Terus nek apa menika duwe ajaji Narantaka. Niku ajaji Narantaka menika nipun diwatek epek-epeke Gatotkaca dadi abang
tamake gunung iso jugruk. Tangane Gatot Kaca menika temeke gunung ngoten jugruk. Demekke segara asat. Terus menapa garis linggis. Oh, menika linggis ngantem dase jenengan. Oh. Terus Gatot Kaca menika senenge iki kok ora sopan karo Gustina ngendah-ngendah. Oh, ben kok ngopo. Terus Gatot Kaca menika senenge nugel ndas. Lah sampean nek pun dipepet, dikecut ngeten iki. Wah. Tegen silah menika pretik. Terus matane metu. Matane sapa? Matamu iki kok piye? Matamu sing metu kowe. Karo Gustine kok matak-matake. Yo ben. Oh, Gustimu ki yo karang piye yo ngeyel kok ning kandhani. Terus keringete menika banyu aki. Wedang kopi. Uyuhe wedang kopi. Kadang wedang poh barang. Apa kowe ngerti? Aku tau nginjen kok anak. Aku tau nginjen. Ngerti aku dadine. Kong, lung. Wonten payangan dawuh. Ngendal-ngendal capung meyang gawe. Gustimu ngopo juraganmu ben mundur. Aku wis kadung saguh. Yen mangkat saiki yo mangkat iki ning kula pun elek-elek. Nek sampean mangkih kalah napa diwirang-wirangke ampun isin. Kok ngapa? Sampean ra iso tak kandhani kok tangan-tangan ngapa? Kowe iki abdi. Butuhmu nderekke juraganmu. Nek mampir yo tak jajaki bakmi. Yen ora madang yo tuku dhewe. Nggih. Pun monggo didherekke mawon. Kula penting ming nduduhke dalan teng negara Ndorowati. Mangke nek jenengan kok ketemu Gatot Kaca mang jajalo. Dongake. Pun kula ndongake jenengan. Lho, dongake. Wong kula dongake gawak dhewe kula ora tau kabul. Kok ndongake sampean. Kok ngapal apa ngapalke ayat suci iki nggo ngapalke apa nggo ndongake awake dhewe. Jare wis iso maca Al-Qur'an. Wah, ya iso sithik-sithik. Tak rungokke saka omah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, cepet total. Bahasa entar ngoke alif ba ta sya. Wah, wis. Sekarang yo ge ajar kok kowe iki. Ajar iki saka sithik-sithik. Wis, yo derekke. Ngundak selak penontone do jelek. Yo, monggo kula derekaken.